Kamu jauh-jauh enggak bilang ngamen. Aja lindur nek. Monggo ping ora teko. Ora teko gara-gara jenenge iki wontene kowe. Lah kok gawe ngono kuwi wis publis kabeh kok. Padang bulan yo. Alamate padangan dadi padang bulan. Wes ae mangke. Ngene rasa temu. Oh, pinter kowe. Mbak Kakung, dengan ini mbak. Pokoknya gen sukses. Ye, amin. Lancar kabeh. Sing tak lancar ya gen gembul. Wis amin nak, wis. Wis amin ini lah, ya wis toh. Nang, gore. Mas Lonco, sejujurnya. Ayo. Mana? Ayo. Kowe sing kurang-kurang di sini lho. Ayo. Sing kurang-kurang di sini lho. Heeh, sing kurang-kurang. Ayo ditelar, Mbak. Aku gelang gembul. Kok bilang kenar. Apa ada makan sate lho. Jos, gambarin. Kita aman. Apa itu praktik? Ya apa? WA ano nyandak aku ae apa-apa nek. Kirim ke tempatku enggak apa-apa. Judulin. Nang sing kuru-kuru, engko sing cari dhewe kurukan daging.